Yang dinilai dari manusia itu ya iman takwanya. Maka kita harus bisa mengekspresikan imtak iman dan takwa sebagai perwujudan ittiba nderek dateng Kanjeng Nabi. Ngoten. Lah mangke nek diuraikan iman niki wonten gangsal, takwa wonten gangsal. Cacahipun sedasa. Pas niki karo filosofi tembang Jawa. Lir-lir kae dipungkasi dengan kalimat do surao surak hore. Surak hore ini berarti simbol gembira dan bahagia. Urip niki kudu surak hore, aja meng awe-awe. Nek surak hore iki simbole wong seneng, nek awe-awe simbole wong nelongso. Mergo surak hore berarti tepuk tangan, bahasa Inggrisnya the keplok. Lah nek ngawe-awe kan bertepuk sebelah, bertepuk tangan gembira bahagia. Kalau bertepuk sebelah tangan nelangsa menderita, seperti mencintai orang yang sudah mencintai orang lain. Itu bertepuk sebelah. Air susu dibalas dengan air, ditulung malah, dikeiatin rogoh. Kau yang mulai, kau yang berjanji, kau yang ya nasib, ya nasib. Hidup itu harus bertepuk tangan. Surak hore simbol gembira bahagia. Lah namanya tepuk tangan keplok berarti kedua tangan beradu. Nek kedua tangan beradu 10 jari ketemu. Mulane iman 5, takwa 5, jumlahnya 10. Kula sampean lek ndonga suruh menengadahkan kedua tangan memohon kepada Allah dan 10 jari 10-10-nya menghadap ke atas. Wong donga ngatong tangane 10 jari madhep mendhuwur kabeh. Soalnya nek wong donga ki mung nganggo jari 1. Ya Allah, kabulkanlah permintaan kami. Lho Gusti Allah kok disuding-suding. Iki padha karo ngancam Gusti Allah. Awas kalau nggak kau kabulkan ya Allah. Nek menurut kula ora pas wong donga kok ngene. Ya ngene 10 jari. Yo, masuk akal napa mboten? Lah, kowe golek kiai sing iso nerangno model ngene iki ora gampang. Mulane yo Lah niki lek mangke kula terangke kabeh ora cukup wektune sedasa niki. Paling boten 5 yang iman. Itu terangkum dalam ayat A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun alladzina yuqimuna ash-shalata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Itu ekspresi dari iman yang 5. Pertama, idza dzikirallah wajilat qulubuhum, berzikir kepada Allah sampai hati bergetar. Zikir yang khusyuk, zikir yang khudu, zikir yang benar sampai menggetarkan hati. Getaran hati karena zikir ini nanti akan menjalar ke sekujur tubuh dengan getaran yang lembut dan halus. Niku wong nek wis bener-bener ahli zikir, wis sering keseng ngeten mawon ibu bapak jamaah rahimakumullah, kalau ada majelis zikir, ada istighosah, wis jenengan derek. Kowe ora ngerti artine ora apa-apa. Kok jenengan wong sing mimpin nih kadang-kadang ya ora ngerti artine. Ra masalah, Allah sing dizikiri wis ngerti. Zikir kuwi nyebut. Asal jenengan nyebut, maka apa yang Anda sebut akan datang. Saya sering contohkan, misalnya jenengan masuk restoran, duduk sama pelayan disuguhi daftar menu makanan. Jenengan baca, kok ada yang penasaran, ini makanan apa, aku kok nggak pernah ngerasain. Penasaran, terus jenengan sebut ke pelayannya, Mas, spaghetti. Padahal saklawase urip sama nih ora tau roh spaghetti ki apa maneh rasane. Mergo sampeyan nyebut Mas spaghetti,
engko barangnya mesti teko. Lho sampean ki ora ngerti kok Asmaul Husna ki artine apa? Sampean ra roh, tapi sampean mau zikir, mau nyebut ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Quddus ya Salam ya Mu'min ya Muhaimin. Sampean gak ngerti artine, tapi yakin karena sampean sudah nyebut, maka kebaikan demi kebaikan akan didatangkan Allah untuk sampean. Paham tuh nggih? Pokoknya zaman mantep yakin lah kuwi bener nderek. Kowe ra ngerti bismillahi masyaallah la yasrifu su'a illallah bismillahi masyaallah la yasuqul khaira illallah. Artinya apa, Mbak? Mbah solawatan yang ngono. Kowe tau sampean ra ngerti artine ra apa-apa, terus baca solawat, terus baca solawat, pasti sampean akan mendapatkan syafaat dari Nabi Muhammad. Kok sampean iki lho sing seragam warna gak jelas iki, wis gak jelas urung lunas. Ya petentengan le maca solawat, rumangsamu ngerti artine. Ya entuk gayane tok. Lek solawatan yang kiyer-kiyer kaya-kaya menjiwai. Orang qata'ina ya syauqan wa li thayyibat zarfat aishqan. Artinya apa, Mas? Mbah. Fa'ataitu ila habibi fahda ya qalbu wa rifqan salli ala Muhammad ya Rasulullah ya Habibi jadi TKI artinya apa, Mas? Qalbun bil haqqi ta'allaq. Wes iki nek tak terus nengko kuwi ra payu. Ora rumangsamu bupatimu tok sing iso nyanyi. Lah kuwi ya nyanyi dangdut kuwi senengane. Kan dangdut campur sari. Rumangsamu nek kiai terus ra iso. Cuma kita sadar ini bukan wilayah kita. Tes gayamu kita sudah teruji, Bro. Zikir itu sebutan. Lah sebutan itu bisa bikin sesuatu yang tadinya nggak punya kekuatan jadi punya kekuatan. Sebelum ada sebutan biasa-biasa, begitu ada sebutannya kekuatannya dahsyat. Kertas nilainya ya sekedar kertas. Nggo apa? Nggo layangan, nggo bungkusnya bumbu jangan. Tapi coba kertas itu didesain khusus, kemudian kasih sebutan 100.000 rupiah. Kekuatannya dahsyat. Wong sing sakjane ora arep nyoblos, malah gelem nyoblos. Cocok mboten? Yo kowe iki. Kain kuwi yo nilaine yo kain yo gombal klimbrak-klimbruk kuwi nek urung enek sebutane. Begitu dikasih sebutan, hadirilah pengajian umum dalam rangka peringatan Maulid Nabi di Desa Cekok, Babatan Ponorogo bersama Mbosapa no. Pokoknya bersama Mbosapa no. Lho kain kuwi iso nekake wong semene akeh ngelumpukno kene kuwi. Lho ngono lho. Sebutannya kekuatannya luar biasa dan orang itu akan sambung dengan apa yang dia sebut. Bapak-bapak saiki atene sampean kok nyebut ngene, warung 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 warung. Engko rampung teko kene mesti ning warung sampean.
nyambung kowe atiku saiki kok nyebut duit engko mesti entuk tuh wong iki. Lho ki sampean ben mantep perkara zikir. Nah niki nembe wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Yang kedua, membaca Al-Qur'an yang menambah kuat keimanan. Al-Qur'an itu peraturan hidup, Al-Qur'an itu undang-undang. Orang hidup harus patuh pada undang-undang, wong urip iki kudu nurut peraturan. Ibarat orang berkendara harus ngerti rambu-rambu lalu. Nah sekarang hati-hati, banyak orang yang nggak ngerti aturan hidup. Kowe nek berkendara kae kudu ngerti rambu-rambu lalu lintas. Oke ana rambu ngene iki artine oh berarti ra entuk parkir no kene. Iki ana rambu kok ngene oh ra entuk nyalip. Iki ana rambu ngene oh ra entuk puter balik. Kudu ngerti, minimal harus tahu makna dari 3 lampu. Lampu hijau, lampu kuning dan lampu. Wong Islam kudu ngerti lampu hijau, lampu kuning, lampu merah, haram, syubhat, halal, syubhat, haram. Wong Islam kudu ngerti lampu hijau halal, lampu kuning syubhat, lampu merah haram. Lampu hijau perintah, lampu kuning perhatian dan peringatan, lampu merah larangan. Wah ini ada lampu hijau perintah, ini halal, jalan. Nah ini lampu kuning syubhat, ini peringatan, hati-hati dan waspada. Loh ini lampu merah haram, ini larangan, stop. Sekarang banyak orang yang nggak ngerti rambu-rambu kehidupan. Lampu merah diterobos wae, diuber karo polisi, dioyak, dikejar, prit, minggir. Gak tahu kamu kalau lampu merah? Ya tahu pak. Lo kok diterobos? Gak ngerti lek nek sampean pak. Lha wong saiki sekaruan Allahu Akbar, Allahu Akbar, lampu hijau jalan dong ke masjid. Lah kowe kok malah ning warung kae lho, ndongsong ngisor wit kae lho wonge. Kok lho sekarang banyak kok orang yang kayak gitu. Ngapunten, udah lampu hijau nggak mau jalan, sampai kendaraan yang di belakangnya yang ngelakson tot, ditinggal udut, rokokan kebul, kayak kendaraan burine ngelakson terus tot, sampai diilok-ilok ke orang melek kok piye kuwi matamu orang melek kok tot. Lho ki arep mangkat ngaji kok nganggo diobrai. Milih-milih yang penceramai seneng penak ya mangkat. Ngene iki najan nawan-nawan ya mangkat ae, nggone nyelempit-nyelempit ya mangkat, soalnya sing ceramah ki mbok sepa ngono. Lho lampu merah wis ngerti haram larangan diterjang. Kok wayah lampu kuning ora peka, muser ning perapatan. Sekarang banyak orang yang nggak peka dengan rambu-rambu kehidupan. Nah Al-Quran itu SOP, standar operasional prosedural, understand? Loh, aku nek ngomong standar operasional prosedural ngoten niku jenengan ngertos napa mboten? Ya Allah, standar operasional prosedural niku tepungnya beras ketan, terus dijladreni nganggo banyu, diembel-embel bunder, jero diiseni godhokan kacang hijau, terus diparingi wijen, terus digoreng. Nah, nek badokan yo ngerti. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Nomor 3, tawakal, pasrah sumarah datang Allah setelah ikhtiar maksimal. Jadi tawakal itu setelah ikhtiar maksimal. Ono bocah pondok kepengen dadi kiai, yo belajar sing tenanan, ngaji tirakat riyadhah iya, tapi ngajine kudu tenanan.
pengen dadi kiai ora gelem belajar, ora gelem sinau, ora gelem mutolaah, meng sila wiridan muter tasbih. Sulastri sumiati sugiri sugiri supiah wis siji ora lulus ora bakal dadi kiai malah dadi dukun. Ikhtiar maksimal baru tawakal, understand? Wong lanang pengen duwe anak, pengen bojone meteng, sing wedok difatihai tok angger bengi. Wis lumah-lumah jubablah. Muga-muga meteng ya Allah. Al-Fatihah. Waladhdallin sebul wetenge tinggal ngalih. Benjing dalu sing wedok wis matang-matang dicidhekno Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir waladhdallin amin tinggal ngalih. Meteng mboten gak ada anak mboten ya ora iso ya Fatihah ya tapi ya kudu karo dieker-eker Fatihah tok. Kok iso apane sing dieker-eker ya wis ngono kuwi kaya ora tau eker-eker ae ngono kuwi. Alladzina yuqimuna shalah, mendirikan sholat. Setidaknya kita sehari semalam di absen 5 kali sama Allah. Datang dong, duhur di absen, datang, asar di absen, moro, maghrib di absen, teko, isya di absen, dugi, subuh di absen, rawuh. Ini bener, syukur-syukur berjamaah. Engko apresiasi ini Allah langkung ageng. Kalau 5 waktu sehari semalam nggak bisa jamaah terus, ya setidaknya seminggu sekali lah setor rai nang ngarsane Allah. Sholat Jumatan wi bapak jamaah, budal sik ben kecatet karo malaikat sampean. Ora kok bendino ora tau sholat jamaah, Jumatan mangkate keri. Khutbah kedua lagi dregeng tekang masjid. Wi buku catetane malaikat wis ditutup. Begitu khotib munggah mimbar, alhamdulillah ibukune malaikat ditutup blek, malaikat menghadap khotib mendengarkan khutbah. Lah sampean kok lagi teko ora kecatet ngono kuwi lek diaturi ya mbantah kan aku Jumatan plus. Nah padha karo kaji plus sih kan mangkate keri mulih ndisiki. Dadi Jumatan plus ya ngono, budal keri mulih dhisik. Kuwi jenenge Jumatan kaya penggaweane bojomu kuwi. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nah yang kelima, dari sebagian rezekinya diinfakkan. Wong pengen untuk barokah kok kathah infake kathah sedekahe. Nek 5 iki iso dilakoni, ulaika humul mu'minuna haqqan, merekalah orang-orang mukmin sejati. Lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Mereka yang mendapatkan ketinggian derajat di sisi Tuhannya, mendapatkan rizki yang mulia. 5 ini saya sampaikan, insya Allah sampean sudah lupa. Ayo njajal 5 wau. Nomor 1 napa? Lali. Nomor 2 supe. Nomor 3 ora eling. Nomor 4 mboter kemutan. Nomor 5 oon kabeh. 5 wae lali apa maneh 10. Memang al-insan mahallul khata' wan nisyan. Manusia itu tempatnya salah dan lupa. Kalau di majelis pengajian seperti ini, yang banyak salahnya penceramah, yang banyak lupanya jamaah. Saya ngomong 1,5 jam, kok bener semua, nggak ada yang salah? Mustahil, mesti banyak salahnya. Demikian juga jenengan nderekaken pengajian ceramah kula 1,5 jam kok eling kabeh preketek. Ya wis ngoten niku. Nah niki jenengan dereng salat asar. Dadi kula nyuwun pangapunten sanget.